selat sedih lo. Sik nerusno sik wingi iku lho, rembugane sik wingi iku lho. Jane info saka kowe iki jane bener apa ora le, Titi? Ora masalah aku takok karo kanca-kancaku iki yo macem-macem kok. Ya aku malah bileng dasku go ngene iki malan, sing bener sing di. Aku lah nek 10-20 kok aku udah digremengi wong, Ti. Aku tak takon Tumi jajal. Kowe takok wong-wong kono, aku tak takok Tumi ya. Heeh. Mbang aneng kok digremengi wong. Dek ya. Ya. Sing jelas lho ya, mak aku nek infone salah-salah kowe arep blondrokke aku apa piye? Heeh. Ya ya, tak tunggu ya. Tak tunggu infone. Ya. Ya wes, ya wes, ya wes.